watu lur. Lah iki patung bantenge. Terus no mburine kuwi ana jenenge tulisan kang nyritakake asal usul sumber banteng. Ana telung mitos apa petang mitos sejuke kawasan iki lur. Iki lur asale di kotak-kotak iki yo nggih salah siji apa liyane lur. Oke. Sawetara tak akhiri sakmene sampai video bacute. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Dulur-dulur iki aku nang nggone papan wisata kang diarani Sumber Banteng. Lokasine ana desa utawa kelurahan Ketami, Kecamatan Pesantren, Kota Kediri. Jadi yen dulur-dulur pengen dolan mrene teko nang kelurahan Pesantren, takon wis gampang goleki panggonane lur. Oke dulur-dulur, saiki ayo dieksplor kaya apa kondisi Sumber Banteng dina iki. Aku yen mrene ku senengane sore lur, amarga yen isuk sampai awan mligine yen pas dina prei ramene popolan lur, bocah cilik-cilik ngono. Oke lur, ayo mlaku-mlaku neng kawasan wisata Sumber Banteng Pesantren Kota Kediri. Iki lur jembatan air buangan saka sumber kang debit aire gede banget lur. Banyune utawa kecepatan metune sumber kuwi gede banget. Aku gak nate weruh sumber iki kok banyune iki sudo. Ora rendeng, ora tiga, iku sumbere tetep gede. Kawasan wisata Sumber Banteng wis terpengaruh karo lereng Gunung Kelut lur. Wisata kang ana Kediri sisih wetan sumbere rata-rata meh padha kondisine. Dadi ana wit-witan gedhe, terus wit ringin uga mesti ana, terus sumbere gedhe, bening lan ora ana asate lur. Lah wit ringin telu iki lur sing dadi salah siji daya tarik mergo gawe apa jenenge rimbun lan iyupe swasana gumayungi sumber kang banyune bening lur. Pertama-tama aku mrene sakwise direnovasi awal iku apik banget lur. Papan-papan kanggo permainan ana papan luncur lan sak panunggalane. Kondisine ya lumayan, sebagian ana sing rusak tanpa pembenahan. Kaya apa ayo di tonton sampai tutup. Ki awak dhewe mlaku arah ngetan lur, nang nggone asale sumber engko saka ngendi. Terus unike papan dinggo lungguhan, meja lan dingklik iku saka watu lur. Lah iki patung bantenge. Terus no mburine kuwi ana jenenge tulisan kang nyritakake asal usul sumber banteng. Ana telung mitos apa petang mitos lur. Ning sing rada cocok jaman biyen sadurunge dadi perkampungan, mestine iki kan ya arupa alas lur. Lah sumber iki dinggo kungkum rombongan banteng lur dina-dina. Iki lur contone papan ayunan kang wis merotoli, ora ana perbaikan.
Padahal aku yakin biaya pembangunannya biyen ya cukup larang. Kudune tetep ana biaya kanggo perawatan lur. Kang yen mung gantungake saka pengunjung mustahil rasane. Apa meneh papan wisata iki kan gratis to lur, ora bayar. Awake dhewe mung bayar parkir 2.000. Lah apa tangga iki yen munggah nggone pusat kulineran lur, ana pirang-pirang warung utawa kafe kanggo awake dhewe ngopi utawa apa mak panganan liyane. Ki ana kandang apa lur dicedheki lur. Musang lur. Oke, saiki ayo nonton apa jenenge kan nek banyune ana iwake lur. Ayo ditonton saka dhuwur kene. Uga ana prau dayunge lur kang iso disewa. Mestine ya ora larang wong mung dayung. Paling ya sekitar 5.000 lur. Dayung dhewe lur. Dinggo explore kalenan saka sumber iki. Lagi dinggo kotak-kotak ana bagian-bagiane lur. Dadi saka sumber pertama iku ana kolam dinggo adus, terus kolam berikutnya nggo ndokok iwak lur. Dadi ana iwak apa rena-rena lur. Ana nila, terus ana iwak apa meneh? Iwak emas lur. Yen nang papan rekreasi kuwi kan fasilitas sanajana pengguna hati-hati kan ya tetep ana umure to lur. Akhire kan ya rusak. Contohnya kaya papan ayunan mau. Yen mung gantungke saka pendapatan wong gratis, pendapatan saka ngendi? Dadi ngene iki kudune pemerintah mesti bae ya liwat pemerintah desa lur utawa pemerintah kelurahan. Lagi ana sumber maneh lur kang diarani sumber tawa. Tawa kuwi yen basa Indonesiane tawar, air tawar lur. Dadi miturut ceritane kang tertulis ana papan iki iku bisa langsung diombe, gak perlu digodhog utawa direbus dhisik banyune. Kang wis diteliti dening apa pihak perguruan tinggi lur yen banyu iki layak minum saka sumber tawa iki lur. Lah yen iki ketok bening banget mergo pancen gak diingoni apa-apa. Uga pengunjung ora oleh adus utawa nyemplung dolanan nang kene. Ning yen njikuk utawa njukuk banyu bebas dipersilahkan lur. Apa meneh kan bisa diombe langsung yen tegel. Jaman cilikan ngombe banyu sumur awake kan ya biasa to lur. Banyu sumur kan uga sumber. Sumber tawa lur. Dadi nang gone kawasan wisata Sumber Banteng kuwi ana uga sumber tawa kang lokasine sisih etan kidul lur, pok-pokan. Buwening banget lur banyune. Saiki awake dhewe marani apa kuwi pok-pokane
saka kawasan iki lur. Iki kolam kang iso dienggo adus, dadine ya beninge gak ketok. Mergo diubek-ubek. Ayo saiki didelok saka asale lur. Kan saka kalenan iki to lur. Lah iso dipirsani mburiki. Lho, buweninge kaya ngono lur, dasare utawa lemahe ngisore banyu jan genah disawang lur. Nyenengke banget. Ana sentuhan-sentuhan modern tapi tetep digawe etnik lur. Gede banget lur pancen debite. Terus sik rada liar mergo dikupengi sawah lur. Terus wit-witane gede, semak-semak uga tetep dirawat kang gawe adem lan sejuke kawasan iki lur. Iki lur asale di kotak-kotak iki ya nggih salah siji apa nggih nyaring reget ben gak mili nyanggone apa aliran banyu. Oke dulur-dulur, iki sawetara bakal tak akhiri ning kanggo dulur-dulur sing durung subscribe, aja lali tekan tombol subscribe, tombol lonceng lan uga di-share utawa dibagi kanggo dulur-dulur lan kanca-kanca liyane lur. Oke. Sawetara tak akhiri sakmene sampai video bacute. Wassalam.